Ini sudah sampai. Hutan bayi. Aduh. Sudah nyampe desa apa ki jenenge? Gayung. Gang Arum. Golek ning anu ta? Motor. Sorong. Sorong. Coba kayak dalan ta aku mundurku piye? Kene ndi lho? Lah iya makane kene nggo bakul wong lho kaya ngene delok ta. Ngene kilo bakul kiroro dienggo anu nggo bakul. Parkire bingung ning ndi ki. Kayaknya gak seteng lo kayak. Delok ta. Piye wi nek parkir. Dulu. Tulisan. Itu tulisan dulu. Aku dulu lah. Keluar jomplang aku seneng bang. Nggo parkir mobil kok malah nggo bakul. Oh, ya ampun. Kok kabeh nggo bakul. Mencari nafkah. Wah, wis ora nek parkirane lho, munggah medun gone. Parkir. Mumpun to mriki mawon pun longgar kok. Nggih. Non? Oh, betul nang iki parkir mriki. Kula tumbase mriki ngono. Rumahe. Mereka mau betul apa? Nggih, nggih, Bu. Iki lho, Mbak, Mbak. Mbak nih. Betul nang sorong to, Bu? Kemarin kok anu napa niku? Rusuh. Oh, rusuh. Kene nganu, napa? Sampah. Iya, dari medun kok, Mbak. Iya. Olahraga ben turu wae. Olahraga. Kok Mbak Win? Melatih. Oh, aku munggah medun Pikir nih. ising. Lenggon. Lenggon dhewe. Ngawur tok iki wong iki. Mpun tenang mawon Bu, monggo. Monggo. Aduh, kula parkir teng mriki lho. Teng pundi? Teng mriki ngandhap mriki. Aduh. Aduh. Anggapannya gong gini. Tempatnya seperti ini. Kok gini ngomong isar kayak. Aduh, olahraga deh. Oke.
Senyum. Tadi kan saya lewat di enggok-enggokan situ toh. Lah tadi tuh enggok-enggokannya itu tajem ya. Bisa nyuwang kleng sana, nyuwang kleng sini gitu. Coba dulu kayak gini. Kamu Iya, tadi yang keblasuk. Iya. Saya Saya keblasuk toh tadi. saya juga lingak-lingut. Oh. Tingguri. Lah kamu tadi lo ujuk-ujuk kok ya nyampe sini. Kamu tadi tekok sapa? Saya tadi tanya orang. Oh. Oh. Orang nyapu di pinggir jalan. Oh. Lah tidak kamu bandem nanti tadi. Tidak. Itu di situ ada nganu toh, ada jalannya nanti kamu ngerusuk-ngerusuk kalau lewat situ. Ketegalan situ. Iya. Oh. Tadi saya juga situ di selan itu. Tadi nerusuk-nerusuk. Iya, nanti ngerusuk-ngerusuk kalau lewat situ. Terus menggok tadi. Bablas emang jurang. Itu di situ tadi Untung. jurang, juweru tadi. Oh, itu Jekur itu. Tadi sudah Juweru. sudah olahraga, usung-usung. Usung-usungnya jauh he. Seperti mantan, ya. Lihat. Ya, usung-usung sampai dugi mantan nopo niku. Tadi usung-usung juga melaku sini sana itu weteng saya kerit-kerit loh tadi. Kayak rumah mantan ya. Itu makadem. Tadi Munggah medun itu loh. tadi geret bakulnya orang-orang itu juga. Rombongnya orang mau dibuang. Rombongnya orang-orang itu. Tibanya tidak bisa nganu parkir di situ. Setidaknya ya diubar lagi di sana. Mak betunduk itu terus. Tadi parkirnya jauh. Tadi Iya. konter digawa sini jane. Jadi nengguri omahe wong kuwi mengenek. Sini Oh. cek tandur karo liunar. Ngontormu digawa sini. Bapak turun. Iya. Turun. Coba curuk. Ancang kowe. Itu di pawunnya orang itu ada parkiran itu tadi. Itu orang-orang podo isa-isa di sana. Ya, tadi saya mau turun takut jelungkep. Juga. Saya sampai kebelet ngiseng wis sami emang. Kamu double ya. Sudah anu itu tamasa kemana-mana tadi itu. Sudah ngiseng tadi saya. Loh, sudah. Sudah. Polisi ke jurang. Wes bingung iki golek iku lho. Tak kene jurang. Nganu kowe nek tanggapan gitu. Kowe bawa kakus. kan diberi. Dari rumah kamu itu harusnya bawa kakus portable. Pakai jurang. Dekrang ning kono. Apa kamu pakai pempes? Gak yo tak yo lah. Nanti ditimpal toh pakai kresek. Ya. Tidak saya. Spray kundi. Pakai Apa? tuku enggak? Spray ini lagi tuku ini tadi. Itu anyar. Ya. Kan sudah tak tap. Nanti tak tuku sego pecel. Iya, kamu ini kok badokan terus. Kan nih. Ndi lho? Apa? Agar berbadok terus ngising. Begitu sudah plong. Kamu itu ngisiknya rombongan. Ini udah Nanti Edayer, adventure. kamu jangan nyocok aja, Edayernya itu belum. Pedunduk nang arepmu. Ujuk-ujuk piye weh? Udah sih kok cimulung-ulung ya ben. 3. Mbak Win, Titil. titil. Ini loh. Kalau Halo. Tunggu. biar pada dikal. Gak terlalu domba sih lo. Kering-kering. Terlalu domba sih.
Mboten trusuk-trusuk. Alah pun diterusuk rek ke jalan kesesatan punan. Anu rek mau teng diesel-diesel mau. Nggih, kali badhe nyompong alas. Ya ora apa-apa to. Biasane kan yo ning alas sik. Itu pakai sawah. Terus aku tenggene jebakan Batman to rek. Pertigaan nek perempatan ngidul genah ning alas. Iya. Ya Allah nek kula gak. Mana ya lain. Jenengan ngene niki nek wis teko telon, nek ning perapatan kiri tembus alas. Wong Mbak Neni kene pasar Seradan ya keblasuk kok. Pare ngomong-ngomong Mbak Neni kok kemrungsung. Sing sae nek ngomong kali Mbak Neni. Kali aku. Oh, wis diomongi kok iso. Nek perempatan kiri alas Mbak Trai. Nggih. Telon, nek telon kula rae mesti kok Trai. Aku baru ndi. Engko es teko telon lagi ngiri ngoten terus. Wis tak kula teko. Angger ndik manten sing juga ya wis to. Awake dhewe kayak ngriya sing kono to. Istri. Ngene Astrid. Kuwi ndek kuwi to. Masih sik kae to. Lah ya aku sik mantan lanang sampe dene anu kae. Kelumutan. Iya, ini ku nek mobil malah kesuwen, Mbak. Pecah-pecah kan ngomong. Oke. Nek sepeda mboten tak punya mobil malah kesuwen. Dalane jere maktum pecah-pecah. Dan kabeh. Kayak apa, Mak? Kayak gone Ari. Cor-coran, Pak. Dene ari Yuk lho. Sak niki lho. Mbah anu ibuke arep numpak sepeda motor jere pecah-pecah. Ditambah apa? Iklan liwat. Tambah jadah. Jadah. Nek sepeda motor nggih penak mawon tuh pinggir nek mobil malah anu kesuwen. Ren ini. Mas buat sipuk Ren. Endul gak Ren? Atas. Loh, berarti udah gede gini. Anu Mbak, selera kan dewe-dewe lho. Enak gede masih pok. Enak jadi plang lho. Plang ini. Plang ini lho. Tiga Mbak Luki. Pripun? Jenengan niku ngapain, Mbak? Niki rainya di anu tap-tap layar. Tap-tap layar. Tap-tap layarnya ya, guys. Ini, guys. Coba gitu. Mbak, ada berdiri tuh. Ibu, nggak kotak kau kayak. Berapa? Ibu udah tahu. Pero pesul pabon. Wes dika yang surpo ya umum. Nunggu diri cukup mereka bocahnya cip tuh gawe suruh. Apa iya? Mbak suruh. Ada juga terang apa? Mboten napa-napa. Nek ora rasa-rasa. Ada juga ngono kulino agar ada wong ngomong iri-iri mbok parani. Ben banter lek muni, Mbak. Iya. Jarine- Kok sentimen benton. Jadi ini saya iri, saya rahasia. Saya akurat. Pokoknya kecap tok cangkeme mesti. Ora Ngono tok ya. alasan itu perlu gede deh. Ya tekan dindi wis jen asli. Jadi kayak maktum meneng Ya iki, Pak. yo maktum kuwi. Kur ngene lho, Kak. Maktum lek gerik ngene berarti yo
tenan, akurat Lah ngene. nek Mbak Win kur ngene tok Ngene jebek. tok, ya ngene tok iki kurang ngadung tok. Nek Mbak Win ngene berarti jebek. Mau pawon repot, guys. Nyuting pawon Kak. Oke. Pawon repot Kak. Kayak pengiris jadah kayak. Kok gimana jadah kayak jadah iki lho. Lah yes diparingi. Mbah. Ih. Iki lho, Mbah. Napa? Disotengi, Mbah. Mau malah pisut. Nggih. Oh, nggih. Aku nyuruh jadah. Nggih, lagi. Son. Aku nyasar sampe ke kebon. Duh. Kono-kono. Lagi. Niki lho, Bu. Damel isen-isen. Damel YouTube Mbak Mano niki lho. Oh, ngeten nggih. Nggih. Dan niki badhe kula ampiri. Duh, nggih ndok. Nih, sumini sapa-sapa sing nggane lawan. Sama nyingal wong muda. Nah, Kak Son. Tadi nyungsep-nyungsep. Iya, nyusun-nyusun ke kebon lho. Kebon-kebon. Jadi tengah-tengah aku nungi wong tabrakan mau lho. Jangan sing pokoke pokok perteron rene. Oh, anu sekolahan pasar kuwi. Aku buat mlebu. Pokoke dek uang loro mlebu kan tuti. Aku ngerem, situ ngerem burine. Aku siting burine nonton iku. Karo wah lam tak motor. Iki paling nulungi aku. Kenapa Mas? Kenapa Mas? Kamu lagi Mas aku kali ngerias. Kayak gini darap. Kebon. Jadi iki wis tak wehne lho, enek mon-mon e. Tiga ibu orang. Sigel ke gitu sih. Wis ra wis hasrat ingin Semuanya indah. Wis kok gak disitak-sitaki karo kae. Gak ya, ini gak. wis tekan main di. Wong lanang kok wedaan alisan. Terus piye iki? Lah sampean kon iki piye? Heh? Lah sing ngakon kan sampean. Oh iya. Ya terus Nduk. Wong lanang kok alisan wedaan. Biyen lho sunat wis ditanggap jaranan. Ora gak apa-apa. Oh, gak ada apa-apa. Oh, balas dendam ceritane. Oh. Ini kan gak rugi nemen. Oh, ngono. Aja guyu e. Aja prene sik. Iya. Heh. Lanang tau itu. Apa sih? Kok lanang apa wedok apa sih? Mbah, namine sinten, Mbah? Kula ndak ketingan Mbah Sukinem. Sutiem. Sutinan. Sutinem. Nggih. Nak mbahe sing tengah sinten namine?
Ngatinem. Yatinem. Oh, ingkang samping. Tukina. Supina. Sutina. Oh. Dibayari. Lah. Iki kok. Lah. Aduh. Aku tak nyilih tasmu, Mbah. Kok mane digawa ngalur ngidul kok pengen aku. Isine apa iki ya? Ya Allah. Tas nganggur. Nun. Bayari. Nggih, gak usah nanggap, gak kuat bayari wis ana. Gak kuat bayari. Nggih, saurunge semene gak kuat ya wis gak usah. Madune wis gak mampu. Oh, nggih, mboten napa-napa. Asu. Nglepo ta, Mbak? Lamir. Oh, mlamir. Sesuk tuh bangi sampean karo aku ya koyo ngene iki. Karo Kak Son wong telu ngene iki. Tin. Iya, gak usah gawe nah ngono ae apik. Kalau tak wae premium lah ponakmu. Oh. Kami buka kardus nih. Ini Bi kebaya Nusantara. Yo jret cocok meong kok. Oh apik pol. Selendang biru kan. Iya Mbak, jenenge sapa Mbak? Mbak Wati. Mbak Wati. Kilo. Deloken mantene wedok kayak klambi apa? Sik. Burek ya. Lah yo HP-mu kok burek to, Lah Mbak? iya, HP ku kok burek ya. Kurang apik. Dilapisik Mbak kamerane. Ya, jilbaban yo ketok dodone ngene kayak piye ya. Kan ya. jenenge purler. Oh, ngono. Ketok ning kalunge ya. Kan ya Iya. ketok nganggo kalung. Oh, ngono. Ndang ayo. Nah, ngono dilapisik kok. Nah, dilapisik nek arep foto iki. Ayo kita review dulu. Nah, ya. Blangkonmu di wes, oh ya wes. Nah, wes gede kok itu dolanan pelundungan to iki. Nah, cantik sekali domase. Menik-menik. Dok, sing urung lengkap krono ya. 2 sero lengkap krono. Domase heeh. Iki manggolone wis. Kene tambah enak loro. Ya. Kayaknya malah bilang ini Mbak iku temune di ndi? Ya mlebu rono kae. Lah kok suaranya ndak ada langsung tembok.
Coba-coba ke Mbak Win. Salam amal kuat untuk pimpinan kanjeng Nabi Agung. Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ingkang sayekti kula para sedherek waktu maka abdi yang wonten yaumul kiamat. Amin. Amin Allahumma amin. Kula ingkang sedherek kidulatan. Dari sebuah pasang aliran api bisa ada terlebih di bawah tentara toa. Pekarik tolongan kekuatan ngarsohan di kosani ini. Itu hijau saking karena waktu di bawah jibiran. Sekalian itu sunnati kami kalau buat semakin takbir. Tetapi karena seperti bahwa kita mahal dua sini. Ayo Bapak Ibu itu semua. Dik, panggilno Mbak Noni, panggilno Mbak Noni. Kan jika habis korek. Apa yang akan terjadi?